Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa hamidina wa syafi'ina wa qurrati a'yun Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Ila hadratil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa shuhada wa tabi'in wal 'alimin wal mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wal ulama'i wal mursyidin wal ulama'i muslimin wal muqtasim wa jami'i sadatil alamin wa jami'i minal wa jami'i syuhadatil muhyiddin wa dzikrin min hadrati jami'il malaikatil muqarrabin wal malaikatil hamalatul arsy wal malaikatil quryan wal malaikatil wasilatul min hadrati sultanin al-masyadil qalan bi jinnatil hasilan bil anba'an wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyamil majlisati sabilatul jami' wal awliyati di madinati subarjo wa hawlaha wal awliyati qulyatil bukhul wa hawlaha min hadrati sayyidina wa mu'allimina wa musyrikin wa musyrikin wa murabbina Musulah sayyidina khairul mati wa ikhwani wa sallallahu alaihi wa sallam wa sahabatul mati wa sallallahu alaihi wa sallam wa sallam akas wa usulihim berkulun muslimin Sumila qadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa akhwatina wa ikhwanina wa zawjina wa awladina wa syaikhina wa talamidina wa talamidatina wa ikhwanina wa ashabina wa jiranina wa jama'atina wa nakriyatina Sumila qadrati jami'il quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha dan wa jami'il quburi man faraqatil majlis ثم إلى روحهم وجسدهم جميع من حضر في المسجد ومن دعا به في المكان وفي المدرسة وإلى روحهم جميع من سكن في البر والمكان المدينة على ما نوى أسلافنا وأحبابنا ومشايخنا وسيدنا الصالحون اللهم اجعلنا في نياتهم وأعمالهم وأخلاقهم بأخلاقهم ومقاصدنا في مقاصد وآخر حياتنا مثل آخر حياتنا ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير وآخر وأنه يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التعليم ويهدينا إلى السبيل وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير على ما نوى الشهادة الساكرة يحيى بشرط الأنام والشافعين وعلى من أخذ من العالم من خمس الحس وعلى نوى الشيخة الأنبال ولد السجدة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kulli daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fa idza syara'a mongko nalikane tumandang baleni seketik fa idza syara'a mongko nalikane tumandang sapa qari fil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an faliyakun mongko becik ana apa sya'nuhu tinggai qori iku al-khusyu ahusuk wa tadabbur lan angen-angen indal qiraati ing dalem nalikane maca Al-Qur'an. Dados termasuk tata kramanipun adape maca Al-Qur'an malih inggih punika nalikane arep memulai maca Al-Qur'an utawa nalikane sampun maca Al-Qur'an
Dados qori punika anggenipun maca kedah kanthi khusyuk. Khusyuk berarti napa? Khusyuk niku berarti anteng anggota zahiripun. Jadi awake anteng, ora kakean pola, ora biasane nak karo kancane ora ketuwil-ketuwil, ora saling ganggu kancane. Jadi ini apa? Awake anteng. Nek khusyuk berarti awake sing anteng, yo atine anteng. Anteng ateges napa? Maca Quran kudu angen-angene nek sing diwaca. Dadine yo khusyuk anteng awake, nek iso pikirane kuwi kan ketika maca aja mikir sing liya. Dadine yo mikir sing diwaca meskipun ora paham. Bareng ngoten niku wat tadabbur lan angen-angen, diangen-angen sing diwaca kuwi diangen-angen tenanan. Wa dalailu utawi pira-pira dalil alaihi ing atase khusyuk wa tadabbur iku aktsaru akeh. Min angtu soro saking yen to den itung apa dalail. Lah dalil-dalil yang menunjukkan, yang memerintahkan kon khusyuk lan kon angen-angen nalikane maca Al-Qur'an ku kathah sanget. Lah kathah sampun niku napa? Dalil sing saking Al-Qur'an ugi dalil sing saking hadis. Wa ashharu lan luweh masyhur-masyhure dalil wa adharu lan luweh pertelo-pertelo dalil min antuzkara saking yen to den tutur apa dalil. Dene akeh banget sampai diringkes kuwi kangelan masyhur pertelo dan jelasake akeh banget dalil-dalil yang menunjukkan nalikane maca Quran kudu konsen khusyuk, konsen tadabbur. Bahwa mongko utawi khusyuk lan tadabbur iku al maksudu perkara kang den sejo, iku al maksudu perkara kang den sejo, al matlubu kang den pure. Nah, sedangkan di dalam membaca Al-Quran khusyuk lan tadabbur mungkin merupakan tujuan lan ugi napa pancen diperintahke kita niku nak maca Quran kudu sing khusyuk karo sing diangen-angen. Wa bihi lan kelawan khusyuk lan tadabbur tang syarihu dadi jembar apa as-suduru pira-pira dodon. Nah, dengan cara kita membaca Al-Qur'an kok lek maca kanthi khusyuk lan angen-angen niku dodone iso dadi jembar. Jembar iku napa maksude? Yo dalam artian niku ora gampang sumpek, legowo, nang ati ayem. Jadi kita niku nak maca Quran kok ora iso ayem, berarti yo mungkin kurang khusyuke. Ya mungkin wis khusyuk wis anteng tenanan ora kok pikiran mungkin kurang tadabbur, kurang angen. Lah nek masalah nglakoni, biasane nglakoni isi Al-Qur'an ku nomor kalih. Meskipun ngeten, nek kayipun Sayyidina Utsman masih tidak Umar supaya. Jadi maca Al-Qur'an niku sesuatu amal sing utama. Tapi nglakoni dawuhe Al-Qur'an niku hukume wajib. Tapi nak bagi kita sing penting kita niku napa maca Al-Qur'an kanthi khusyuk lan diangen-angen dhisik. Lah, mangke urusan nglakoni niku kan nomor kalih. Sawise kita maca. Wali. Nggih. Ngangen-ngangene gimana? Ya nak bahasane kan kontok bae angen-angen sak maknane gitu lho. Angen-angen kon ngangen-ngangen maknane, maksude. Maksud Al-Qur'an iki contone alhamdulillahirabbil alamin. Ya diwaca alhamdulillahirabbil alamin. Apa maksud alhamdulillah niku? Kita niku kan bener-bener bersyukur, syukur kita matur suwun kita namung napa Gusti Allah dateng Gusti Allah. Dadi wong puji syukur katase alhamdulillah utawi kabeh puji iku lillahi kagungane Gusti Allah. Berarti sedaya pujian wonten ing alam dunya itu kagungane pun Gusti Allah. Yang berhak menerima pujian itu namung Gusti Allah. Ngangen-ngangen apa ngangen-ngangen maknane. Maknane maksud tujuane Al-Qur'an. Lah nek aku gak iso piye? Nek jeneng gak iso niku wau
Jadi kadang itu kata tiyang maca Al-Qur'an tapi ora paham maknane. Lah terus piye nek ora paham ya sing penting macane tenanan. Sing macane tenanan dalam artian niku khusyuk, aja kanthi dolanan. Aja kanthi dolanan, nek maksud tenang yo. Angen-angen teng mriku meskipun boten paham, Al-Qur'an niku sesuatu kalam sing paling utama. Otomatis meskipun gak paham nak kita niku purun maca diwolan baleni kanthi tenanan, kanthi khusyuk mesti wonten labet sing bakal tumempel wonten ing jero ati. Labet ki apa? Bekas. Wonten bekas tumempel jero ati. Lah nek wis bekas tersebut tumempel jero ati engko akan merubah sikap kita. Iku merkono apa barokah Al-Qur'an meskipun ora paham. Meskipun boten paham. Watas taniru lan dadi padang apa al-qulubu pira-pira ati. Nah, dene atine iso padang, maksudnya padang niku pripun? Padang niku maksudipun atine dodone jembar, atine padang. Nek jeneng ati pandang niku gampil nrimo napa niku ilmune Gusti Allah. Meskipun akhirnya prosesnya ya dangu. Kenapa kok prosesnya dangu niku ceritanipun Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri punika termasuk salah setunggalipun tabi'in ingkang njaga daharan, njaga makanan, mboten mangan kecuali barang sing halal murni. Berarti halal murni apa? Sing haram yo mesti ditinggal, sing subhat sing ra cetha yo ditinggal. Lah ketika Imam Hasan Basri punika maca satu ayat langsung dibuka nek kali Gusti Allah 70. Berarti ini kenapa lek maca ya khusyuk diangen-angen. Artine atine iso dodone jembar, atine padang, ilmu saking Gusti Allah gampil masuk. Qala dawu sapa Allahu Gusti Allah azza wa jalla. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, afala yatadabbaruna. Mongko ana ta ora padha angen-angen sapa kaum, mongko ana ta ora padha angen-angen sapa kaum Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Dan iki dalil pertama sing menunjukkan kita niku nalikane kon maca Al-Qur'an kon ngangen-ngangen sak maknane. Nah mangke teng wingi niku wonten napa niku tombo ati, termasuk tombo ati punika wonten gangsal salah setunggalipun apa maca Qur'an angen-angen sak maknane. Wa qala lan sapa Allah taala Gusti Allah taala kitabun utawi iki kitab iku kitabun kitab. Jadi ini teng mriki kitab niku menyimpan lafaz hadza sing den simpen. Jadi ini maknane kitabun utawi iki kitab iku kitabun kitab. Jadi niku wonten hadza kitabun, hadza ini disimpen. Nah bahasane apa nggih? Lali aku nggih. Lali aku namane iki. Nek kitabun utawi iki kitab iku kitabun kitab. Jadi nek maknane niku ya kayak cilik hadza langsung isore kita kayak hadza. Jadi wis margane napa niki kan ujug-ujug kok kitabun. Nek teng secara nahwu kan nek dimakni kitabun utawi kitab ya mboten pas. Kitabun utawi kitab iku anzalnahu kan mboten pas mangkela. Temniku kitab menjadi khobar. Menjadi khobar saking mubtada sing mudmar sing den simpen. Kitabun utawi iki kitab iku kitabun kitab anzalnahu kang nurunaken ingsun ing kitab Al-Qur'an maksudipun anzalnahu kang nurunaken ingsun ing kitab anzalnahu kang nurunaken ingsun ing kitab ilaika maring sira mubarakun kang den akeh-akeh kebagusane mubarakun kang den akeh-akeh kebagusane liat dabbaru supaya ngangen-ngangen sapa nas ayatihi ing pira-pira
ayate kitab ing pira-pira tetengere kitab ing pira-pira tandane kitab. Nah, kitab Al-Qur'an sing diturunaken Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad punika kathah berkah. Keberkahane kathah. Mubarakun niku kathah berkah napa? Sinaosa kita niku mboten paham Al-Qur'an maknane maksudipun, ora paham maknane, ora paham tujuane, ora paham maksude ayat punika, tapi jeneng wis mubarakun niku berkah kathah. Berkahipun kathah. Lah napa malih lihat baru, napa malih kita nalikane maca kok purun angen-angen, angen-angen saking dawuh kala wau niku saged ndadosaken jembar dodone padang atine. Nak wong padang atine gak gampang sumpek, gak gampang susah, gak gampang mutuan, gak gampang nesunan. Jadi rata-rata nak wong napa niku wong ahli Quran gak patek nesunan. Sumpante kok disebahak niku sumpante niku paham Al-Qur'an, tur paham sak makna-maknane. Nah kita niku semacam bola-bali kok sing ngamukan. Ya, berarti perlu dipertanyakan kurang ngangen-ngangen yang kata Al-Qur'an. Di sini diwaca. Wal ahaditsu utawi pira-pira hadis, wal ahaditsu utawi pira-pira hadis wihi ing dalem khusyuk lan tadabbur. Fihi ing dalem khusyuk tadabbur, fihi ing dalem khusyuk lan tadabbur iku kathiratun akeh. Lah hadis sing nerangake tentang napa niku perintahipun nalikane maca Al-Qur'an ken khusyuk lan ken ngangen-ngangen maknane niku kathah sanget. Wa aqawilus salafi utawi pira-pira dawuhe ulama salaf, wa aqawilus salafi utawi pira-pira dawuhe ulama salaf fihi ing dalem khusyuk tadabbur, fihi ing dalem khusyuk tadabbur iku masyhuratun kondang. Kondang niku kuncara, maksudnya makna kondang niku kuncara terkenal, wis nganu wis masyhur, wis akeh sing wis dingerti. Waqat batalan teman-teman nginep, waqat batalan teman-teman nginep sapa jamaatun perkumpulan, sapa jamaatun perkumpulan minas salafi saking ulama salaf, minas salafi saking ulama salaf yatluna halih maca sapa jamaah, yatluna halih maca sapa jamaah ayatan ing sak ayat, ayatan ing ayat wahidatan kang siji, wahidatan kang siji yatadabbarunaha, yatadabbarunaha padha angen-angen sapa jamaah ing ayat wahidah, padha angen-angen sapa jamaah ing ayat wahidah. Wa yuraddidunaha, wa yuraddidunaha lan bolan baleni sapa jamaah ing ayat wahidah, lan bolan baleni sapa jamaah ing ayat wahidah ila sobahi tumeka maring esok, ila sobahi tumeka maring subuh. Jadine ulama salaf niku saking ngangen-ngangene dateng Al-Qur'an punika satu ayat diangen-angen sewengi. Jadi satu ayat itu diwaca diangen-angen di bulan baleni ket bengi sampai subuh. Jadi namun satu ayat tok. Jadi bener-bener digali maksud kandungane ayat punika napa. Pramila para ulama-ulama niku anggenipun menapa niku memaknai Al-Qur'an mboten sembarangan. Jadi mboten sembarangan maksudna napa mas tujuane ayat punika pripun niku lek ngangen-ngangen sampai sewengi. Padahal ulama salaf niku wis alim. Istilah wis alim, wis ahli di dalam ilmu-ilmu yang napa niku ilmu sing kangge maknani nafsiri Al-Qur'an, tapi semua namung satu ayat lek ngangen sampai sewengi. Yen bengi sampai subuh. Waqat saika lan teman-teman klenger. Lan teman-teman klenger sapa jamaatun perkumpulan minas salafi saking ulama salaf, minas salafi saking ulama salaf indal qiraati ing dalem nalikane maca Al-Qur'an.
Bahkan wonten sing sampai klenger. Jadi ini satu ayat di bulan baleni diangen-angen niku sampai klenger napa? Klenger saking wedine saking wedine gumetere dateng dawuhipun Gusti Allah. Wa matalan mati lan sedo, wa matalan sedo sapa jamaatun pira-pira perkumpulan, sapa jamaatun pira-pira perkumpulan minhum saking ulama salaf, minhum saking ulama salaf halal qiraati ing dalem nalikane maca Al-Qur'an, ing dalem tingkah maca Al-Qur'an. Bahkan wonten sing sampai sedo. Ini saking wedine dateng dawuhipun Gusti Allah punika wonten sing sampai klenger, wonten sing sampai sedo. Mangke teng ngandhap niku wonten setunggalipun ulama salaf nalika maca Al-Qur'an niku sampai sedo, sampai klenger terus sedo. Warawaina lan riwayataken kita, warawaina lan riwayataken kita an Bahzibni Hakimin saking iki bahas napa niku an Bahzibni Hakimin saking Bahas bin Hakim yen an Nazarotabni temen setuhune Zararah bin Aufa, temen an Nazarotabni Aufa at-tabi'i kang bangsa tabi'in al-jalili kang ageng radhiyallahu anhum iku ammahum ngimami sapa Zarara ing nas, iku ammahum ngimami sapa Zarara ing nas fi sholatil fajri ing dalem salat subuh, fi sholatil fajr. Salat fajar punika wonten sing dawuhaken salat sunah subuh, wonten sing dawuhaken salat subuh. Ini sholatil fajri, salat fajar punika wonten sing dawuhne sing jeneng salat fajar iku salat qobliyah subuh, wonten sing dawuhne salat fajar ya salat subuh. Faqara mongko maca sapa Zararah, faqara hatta balagha, faqara mongko maca Al-Qur'an ya mesti diwaca Al-Qur'an hatta balagha sehingga tumeka sapa Barara, hatta balagha sehingga tumeka sapa Barara, tumeka fa idza nuqira fin naqur fadzalika yauma idzin yaumun asir. Tumeka fa idza nuqira ing ayat fa idza nuqira fin naqur fadzalika yauma idzin yaumun asir. Tumeka ayat niku fa idza nuqira mongko nalikane den tiup, faida nukira mongko nalikane den tiup, mongko ing dalem nalikane den tiup apa annaku, apa finnakuri ing dalem semprong, apa finnakuri ing dalem semprong. Padalika mongko utawi mengkono yaumun nakur, padalika mongko utawi mengkono yaumun nakur, yauma idin ing dalem dinane faida nukira, yauma idin ing dalem dinane ya faida nukira iku yaumun dina, iku yaumun dina asirun kang angel, asirun kang angel. Sampai dipilafat ketika napa niku trompet sampun ditiup dening malaikat Israfil. Lah hari tersebut merupakan hari yang paling berat, hari sing paling angel. Saking wedine, saking dawuhipun Gusti Allah niku kharra mongko jungkel sapa Zararah, kharra mongko jungkel sapa Zararah maitan hale sedo, maitan hale sedo. Dadi napa saking wedine, saking dawuh Gusti Allah niku sampai jungkel terus sedo. Nek saiki enek wong imami maca ki jungkel sedo bahaya. Kayak sing nulungin iku dikira corona lho mana. Saiki aja sik. Nanti kita pengen sedo pas nalika maca Quran apa pas tarawih apa pas nopo aja bisa tak iki ya kuwatir kayak sing nulungi. Ditunda dhisik sok-sok wae rampung. Kala dawuh sapa Bazun bahas
Wa kuntulan ana sapa ingsun kola basun wa kuntulan ana sapa ingsun wa kuntulan ana sapa ingsun iku fi man tetep ing dalem wong iku fi man tetep ing dalem wong hamalahu kang gotong sapa man ing zarara hamalahu kang gotong sapa man ing zarara. Lah niki sing cerita bahas itu termasuk wong sing gotong. Berarti napa? Ceritake dateng pengalaman sing bener-bener dilihat dengan mata kepala sendiri. Ini sing imam itu Zararah. Lah, sing cerita niku ngimami dadi makmum. Lah nalikane pas salat subuh maca niku langsung jungkel sedo. Saking napa ya saking bener-bener ulama niku nak ngangen-ngangen dateng dawuhipun Gusti Allah tenanan. Lah niku melu glotong. Niku kula kemutan ceritanipun Al Habib Alawi. Habib Alwi, Habibun Habib Anis niku nate sowan wonten ing dalem Habib Ja'far bin Syekhon Pasuruan, Mbah Ustaz Taufik. Mbah Taufik niku saking napa niku Habib Ja'far bin Syekhon niku termasuk setunggal ulama sing ahli Al-Qur'an tur suarane wapi. Nalikanipun jamaah dan kalian Habib napa niku Habib Ja'far niku Habib Alwi niku mireng suarane bacaan Al-Qur'ane ngangen-ngangen tenanan sampai lali ora maca Fatihah. Jadi ini dadi makmum saking mirengaken bacaan Al-Qur'ane Habib Ja'far yo saking pan swara merdu yo saking ngangen-ngangen tenanan. Saking Al-Qur'an punika sampai lali mboten maos Fatihah. Lah terus sah napa mboten salate nak dalem niku sah. Dene wonten teng fikih niku wonten. Dadine ketika makmum kok mirengaken suarane imam maca Al-Qur'an sampai lali maca Fatihah niku hukumipun tetep sah. Itu kan kalau ngangen-ngangen, kalau ngelamun bablas. Lah yo itu nak ngamun. Itu juga enggak sah toh? Lah kelalen ngerti iki pun rukuk. Nalikane jamaah niku wonten ulama sing mengatakan sah. Sang terus soalnya orang bopong. Betul apa berarti? Napa? Betul apa berarti? Ya niku asline bedane ngenten. Walaupun udah ngangen-ngangen posisine yo kaya ngerawang-rawang. Lah ya kerawanan gelamnya kan ngendi-ngendi. Boten ngangen-ngangen boten. Dadine wonten ulama ndawuke ngene. Dari ini niku makmum saking terlena, jadi terlena dengan bacaan imam saking merdune. Saking merdune. Nak kira imam, nak kula imam ya sing sampe nganti terlena apa. Jugel-jugel. Sampe jugel ya. Itu jugel iki ora nang saking merdune ini. Juga darahku Lah niku dadi saking merdune sampai terlena sehingga napa lali. Saking nikmate mendengar alunan Al-Qur'an bacaan Al-Qur'an niku saking lali terlena lali mboten maos Al-Fatihah niku mboten napa. Wa kana lan ana sapa Ahmad bin Abil Khawari, Imam Ahmad bin Abil Khawari radhiyallahu anhu wa huwa utawi Ahmad bin Abil Khawari wa huwa utawi Ahmad bin Abil Khawari iku Raihanatu Syami, iku Raihanatu Syami dadi wangen-wangene negara Syam. Dadi Syekh Ahmad bin Abil Khawari dadi wangen-wangen negara Syam. Itu kok wangen-wangen? Berarti ulama yang benar-benar mengharumkan negara Syam. Itu biasanya Raihana. Raihana itu jadi pengharum. Jadi ini namanya negara tersebut harum karena nopo? Karena jasane seorang ulama. Ini contohnya katakan di Indonesia yang mengharumkan nama Indonesia itu kuatah para ulama. Nah, ulama contohnya kayak napa itu Imam Nawawi Al-Bantani itu sudah mengharumkan nama Jawa di mata dunia. Mengkono kok saking alime Imam Nawawi, bahkan zaman rumiyin itu datusipun di Hijaz di Arab yaitu sakjroning Saudi itu ketika ada permasalahan belum ditentukan nak pantai ulama saka Indonesia dereng ulama Jawa dereng ikut. Jadi ini pantai benar-benar ulama Jawa itu di napa nggih benar-benar
dibutuhne dawuh-dawuhe saking teng Arab gitu. Ulama Indonesia. Jadi kita itu jadi orang Indonesia bersyukur banget. Kenapa? Orang Indonesia ini ternyata banyak ulama yang di dunia itu harum namanya, bisa mengharumkan nama Indonesia. Contohnya Pak Karno. Pak Karno kemawon itu kan teng itu teng daerah Saudi itu wonten sampai pohon Soekarno. Itu jasane Pak Karno nanam pohon teng mereka. Sampai peci ireng ini ku nak teng Mesir kota Turki apa Mesir itu. Itu enek mau peci ireng ini ki berarti niku dijeluk Pak Karno. Menurut Pak Karno zaman rumiyin teng pundi-pundi itu membawa peci hitam. Itu jasa-jasane pahlawan ulama Indonesia itu sampai mengharumkan nama Indonesia. Ya teng mriki Syekh Ahmad bin Abil Khawari itu menjadi pengharum negara Sam, mengharumkan negara Sam. Kama kola koyo oleh dawu, kama kola koyo oleh dawu sopo Abdul Qasim al-Junaid, sopo Abdul Qasim al-Junaidi rahimahullah, sopo Abdul Qasim al-Junaid rahimahullah. Iku ida kuri'a nalikane den wacaaken, iku ida kuri'a nalikane den wacaaken indahu ing dalem sandinge Syekh Ahmad, indahu ing dalem sandinge Syekh Ahmad apa Al-Qur'anu Al-Qur'an yasihu mongkon jerit-jerit sapa Syekh Ahmad, yasihu mongkon jerit-jerit nangis. Wayas iku lan klenger sapa Syekh Ahmad, lan klenger sapa Syekh Ahmad. Jadi Syekh Ahmad itu bener-bener alim, jadi raihanah pengharum negara Sam. Niku nalikane diwacaaken Al-Qur'an mireng bacaan Al-Qur'an niku sampai nangis jerit-jerit sampai klenger. Lah kita niku kathah sing sakniki. Kita niku teng daerah kita sakniki tasih kathah. Enek wong maca Al-Qur'an do jerit-jerit. Tapi ora klenger keberbekan. Kok masalah teman-teman itu sudah jerit-jerit, wah ya tak kayak gini, enak-enak nonton TV malah bengok-bengok maca Quran di mic, ini kyo podo, mirip sitek. Dia ini ulama-ulama nalikan mirip bacaan Quran sampai napa niku jerit-jerit sampai ati beredek sampai wong sing klenger. Sak niki yo bedane sithik tok, sak niki yo kathah sing nalikane krungu swara bacaan Al-Qur'an dulu yo dhuwur, yo jerit-jerit. Ya Mas Alwan. Ya, jerit-jerit tapi yo tetep muring-muring ngene. Wis ora klenger. Yo nek sak niki klenger mergo apa setane metu kabeh. Baca Al-Qur'an diruqyah. Setane metu kabeh sampai klenger. Lah iki wonten sing nate diruqyah klenger wonten. Wah, lu berarti hebat iki saya. Ya diruqyah kan tempatnya dibacakan ayat Al-Qur'an. Ini perlu diceritake, Mbak. Kalau ceritanya tidak ada apa niku memori apa lah histori lah iki lho. Aku yo nate ngono kuwi. Diwaca Al-Qur'an sampai mutam-mutam klenger ya tau pas diruqyah. Wa kana lan ana kala dawuh sapa Ibnu Abi Dawud, kala dawuh sapa Ibnu Abi Dawud, wa kana lan ana sapa Al-Qasim, wa kana lan ana sapa Al-Qasim bin Utsman Al-Jawi rahimahullah. Iku yungkiru ingkang sapa Imam Qasim bin Utsman zalika ing mengkono-mengkono yasihu wa yasiku ala Ibni Abil Khawari ing ngatasé Ibnu Abil Khawari. Tapi gak percaya iki. Jadi saya Qasim gak percaya lah tenan apa ora. Aku gak percaya nak apa itu saya sampai itu Syekh Ahmad nalikan diwacaaken niku kok sampai jerit-jerit sampai klenger. Ikan ora percaya. Wa kana lan ana sapa al-Jawi Imam Jawi iku fadilan wong kang utama, iku fadilan wong kang utama min muhaddithi ahli Dimashq, min muhaddithi ahli Dimashq, saking pira-pira ahli hadis tanah Damaskus, saking pira-pira ahli hadis tanah Damaskus. Lah Imam Jawi niku mboten percaya ingkar dateng Imam Ali bin Abil Khawari nalikane mireng
nalika mireng to diwacane Al-Qur'an niku sampai jerit-jerit sampai klenger. Lah mergo Imam Jawi niku napa termasuk istilah derajat di atasnya. Ini termasuk yang utama ahli hadis tanah Damaskus. Wa yuqaddimu lan den dinginaken sapa Imam Jawi fil fadli ing dalem utamane ala Ibni Abil Khawari ing atase Imam Ibni Abil Khawari. Nah sedangkan Imam Jawi niku lebih unggul istilah derajatnya sak dhuwure Imam Abil Khawari. Kala dawuh sapa Imam Qasim. Kala dawuh sapa Imam Qasim bin Utsman wa kadzalika lan mengkono yungkiru wa kadzalika lan mengkono yungkiru angkaro kang ingkar sapa angkaro kang ingkar ing yasiku wa yasmiku sapa Abul Jauzai Abul Jauzai wa bisa wa qaisubnu wa ghairi malan liyane kabeh Imam Abul Jauzai wa Qais. Nah itu tinane ingkar apa yo gak percaya. Kultu dawuh sapa ingsun sinten Syekh Ahmad bin Abil Khawari. Wa sawabu utawi kaul kang bener iku adamul ingkari ora anane ingkar illa alaman angin ing atase wong itarofa kang ngaku-ngaku sapa man annahu temen setuhune man iku yaf'aluhu agawe sapa man ing jerit-jerit lan klenger yaf'aluhu kang iku yaf'alu agawe sapa man ing yasihu tasonian krono gawe-gawe. Lah dawuhipun Imam Ahmad asline ulama-ulama niku mboten ingkar dhateng Imam sinten niku Imam sinten niku wau Imam Ali bin Abil Khawari ora ingkar tapi napa ingkare beliau niku ingkar dateng wong sing pancen napa niku lek klenger karo lek sampai jerit-jerit niku gawe-gawe tok. Mesti gawe-gawe tok nak niku napa ya? Mesti gawe-gawe tok ora tenan asline. Mesti mau gawe-gawe tok. Jadi koyo seolah ben koyo wong tenanan nak ngomong swara Al-Qur'an koyo sampe jerit-jerit nangis-nangis sampai klenger-klenger padahal ya ora. Wallahu a'lam Gusti Allah iku a'lam mudzakan luwih mudane ini. Wa qala lan dawuh sapa as-sayyidu wong kang dadi bendara. Wa qala lan dawuh sapa as-sayyidu wong kang dadi bendara. Al-jalilu kang agung dzul mawahibu kang duweni pira-pira paring dzul mawahibi kang duweni pira-pira paring wal ma'arif lan pira-pira makrifat rupane Ibrahim nul Khawasi Syekh Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu ta'ala anhu radhiyallahu paring ridha sapa Allah Gusti Allah taala kalimun sapa Allah anhu saking Syekh Ibrahim Al-Khawas rupane dawa-dawaul qalbi utawi pira-pira tambane ati dawaul qalbi utawi pira-pira tambane ati iku khamsatu asya'a limo pira-pira perkara. Dadi ujian tamba ati niku asline dawuh Syekh Ibrahim Al-Khawas. Dawaul qalbi khamsatu asya'a tambane ati punika wonten 5 perkara. Qiraatul Qur'ani siji maca Al-Qur'an. Qiraatul Qur'ani rupane siji maca Al-Qur'an. Qiraatul Qur'ani rupane siji maca Al-Qur'an bitadabburi kelawan angen-angen maknane.
Jadi tombone ati punika wonten gangsal. Sing pertama maca Quran angen-angen sama nane. Dadi nek pas atine lara, frustasi, pola lagi galau, pola lagi apa niku maca Quran. Tapi syaratnya kudu khusuk lan tadabbur. Lah nek kok panggah isih sumpek sejengkel sapa maca terus dolan hati bolan baleni sampai lega atine. Sampai lega atine. Wa khala ilbat milan nyepekaken weteng, wa khala ilbat milan nyepekaken weteng maksudnya napa luwe. Dadi nek bukan luwe kita berarti nek pengen atine niku kok misal penyakit soal penyakit hati carane nabi napa kudu luwe poso. Poso niku berarti ya awan poso bengine napa menyedikitkan makan. Bukan berarti langsung awan poso bengine balas dendam itu beda. Wa qiyamul laili lan salat bengi, wa qiyamul laili lan salat bengi. Wa qiyamul laili lan salat bengi wa tadur ulan DP wa tadur ulan DP inda sahari ing dalem wektu sahur. Iki napa? Zikir bengi ingkang suwe niku. Dadi mate sing pertama maca Quran angen-angen sak maknane, weteng ira kudu luwe, salat wengi lakonana, batatur inda sahari, zikir wengi ingkang suwe. Wa majalisatu sholihin lan lungguhan pira-pira wong saleh, wong kang saleh kumpul lono ten iki. Ini tombone ati wonten gangsal. Sing pertama maca Quran angen-angen sak maknane, kaping kalih weteng ira kudu luwe wis paham kaping niki. Sing kaping telu salat bengi lakonana, sing kaping papat zikir wengi ingkang suwe, sing kaping 5 wong kang saleh kumpul lano. Dadi niki tombone ati. Lah temen kenapa kok wonten dawuh niki lha sing diambil saking poin niki wau qiraatul Quran bitadabbur. Jadi setapat dawuh sing niku wau. Jadi termasuk dalil-dalil yang menunjukkan nalikane kita maca Quran kon khusuk karo kon tadabbur salah setunggalipun dawuhipun ulama salaf. Jadi wau kira dawaul qalbi khamsatu asya'a. Qiraatul Quran bitadabbur maca Quran angen-angen sak maknane. Nah niki carane ngoten niku. Nah, berarti niki napa kudu ngaji tafsir. Jadi ngaji tafsir Quran. Karena kita niku ben ngerti maknane Al-Qur'an minimal gelem ngaji tafsir Al-Qur'an. Ya sing rasa akeh-akeh sik ya contohane saiki kan kathah tafsir Al-Qur'an kaya tafsir Ibris niku sing karangane sapa? Bisri Mustafa niku basa Jawa pekon. Iku jili-jilitan sak juz. Sendiri, Pak. Apa? Baca sendiri. Iya baca sendiri apa yo ngaji bareng-bareng ngenten iki ra apa-apa. Ora mudeng, Pak. Soale kita niku namanya nak tuku terjemahan benten. Jadi kita niku maca napa niku? Maca Al-Qur'an, maknane kok tuku terjemahan niku benten mangke, benten pemahaman. Lu kadang-kadang malah iso salah paham niku wae. Aminat ya niku minimal ya niku mau ngerti artine sithik-sithik. Nah, kok pancen ora ngerti sing penting maca Quran niku ya sing khusuk, sing tenanan, ampun ngantos maca Quran karo guyonan. Niku ya bener tetep entuk ganjaran. Nak urusan ganjaran ku tetep nggih. Dadi urusan ganjaran tetep angsal ganjaran, tapi hasil-sire mboten angsal. Dadi nak urusan ganjaran kita niku ngamal sing penting wis tepat napa niku wis syarat rukune. Ngamal kok dilakoni niku insyaallah tetep angsal ganjaran. Tapi sir-sire amal lan niku mboten saged kita duweki. Mergo napa kita kurang adab. Dadi pramila ten niku wonten kalane kita sing penting syarat rukune sampun, tapi ben entuk yang lebih niku kudu wonten adab. Jadi adab di dalam ibadah niku ndadekake kita angsal berkah saking amal tersebut. Tapi nak boten dengan adab kita ibadah, kita maca Quran tanpa kita memperdulikan adab niku boten angsal berkahipun saking Al-Qur'an. Makanya adab niku utama. Wonten dawuh niku
laisal adab kadubab wong sing ra duwe adab iku koyo laler. Koyo laler kepiyoran dikata kromo laler itu. Sampai kita niku masuk dalam dawuh laisal adab kadubab orang duwe adab iku koyo laler iku kok sapa ae dipenceloki. Gak peduli wong gedean utawa wong cilikan. Faslon istihbabi tartilil ayati litadaburi wa wa'alam bisyar al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim